Nyasane Wonosobo bingung sih. Urip yang diuber-uber subscribe tok sak. Ya elken telepon musuh. Wonosobo ning ndi? Kaos pendeknya siji, kaos dawane 3, jakete siji. Gue dong sekali ngomong. Sindung loro, kaos kaki loro. Demi apa ini sih sarungane sing atis. Wonosobo ning ndi? Kaliwiro. Berarti perbatasan Wonosobo Banjar maju ke sekitar sekilonan. Terus belok kanan. Itu Wonosobo ini Banjarnegara ya. Dolone kaya huruf S iki nang alas semono. Daerah mono to manjat-manjat. Ini sing kono maghrib kuwi lampu ana wong Balik kabeh berarti, Sak. Engko ora sapa? Balik kabeh. kan. Balike. Iya. Ngeciput nang Aja di. Oh, jane balik tanggal 3. aja depan karo mitun yo. Jare iki kembali ke Karo mitun ta ora belum. Kacol. Gajel. Sapa sih? Oh iya sih. Oh itu. Yo ya. Orang paling berarti Ngomong perindapan sih. Perindapan. Ya yo kan bandike ora poyan. Ya maksud poyan maksudnya balik kerja. Aduh tata ndur ngarep balik ya. Ya kan nemu dapat jamu Spani ya. Nyong dikinto nyong. Sing padha mangkat dhisik wis padha bersih malah nyong sing keri ora oleh balik. Bikin wari napa? Dikene Kairo Jimin. Punya yo protein tengah-tengah kuwi siapa? Kayak alas iku ya. Iya. Desane desa kayak sarang ini sebujur wis lah kebun. Ora nang videone nyung detik gitu. Wis seneng. Mesti samping iki anu kabeh kebun kabeh. Terus balik mana mlakune ado. Iya gawe gedung MBG, sing makan gratis sih. Ceritono bangun gedung SKM. Susu deh. Kan jenenge nelpon. Kerjane ndi Mas proyek gawe apa gedung SKM. susu nanti apa susu. Rong tempat nang Kecamatan Kaliwiro siji, Kecamatan apa maning wae siji. Sapuran, Gua kan sing gini Prabowo, Orang mah kabeh Prabowo. Sing wong kuwe tuku sampi. Oh, sapi. Iku sapi. Engko bar apa tahun baru nang Semarang ana 10 moni. Milu maning berarti ngono perton baru. Jadi nang pindah Purwokerto. Semarang ku bar Semarang Jogja. Ngarene Jogja kan menian melu penak Jogja. Jogja murah-murah sayuran. Ana sing iki terakhiran modele diborong-borong terus kaya Halo Solo kamar mandi diborong karo tono jalurunan ya kuwi borong wis ngeri. Ini ora ada Bangka wingi wis terakhir mandore pindah maring Sapuran yo sing Kaliwiro ndur arep ngerjani apa kok dhisik durung ana keputusan. Ngari kae si pos satpam karo mese. Kuwi niat arep diborong amani. Dengan perumahan. Boy gedung SKM. Pindah. Ini mentang-mentang gawe pawon sih Sat. Jeni men. Si apa paham. Iya apa mau ngaji bengone dikuas tok kaya kae. Masa keramik yo nate sesenti setengah. Lah pokoke bangunan jiji wong bosit kuwi bos pemborong utamane be. Jarinya ton dikuas ngoli dong wis apa rada malam-malam digosok kertas men rada halus jare basa aja kapiken wis yo gawe pawon kapikan bosong. Kali kenang langes. wong melur sumpah nganggo gosokan nganggo sendok tok dhewe piye jolo sakasek melur ngarep Kalau bisa noko kalau sih nggak berhenti masak sih pikirannya kan nggak mulai masang keramik kamar mandi ora nat-natan sap Tep iya mbuh dengklek apa hajar kowe wis jare mandore gawe pawon kapik-kapikan masak kesel kau pintu atom kaisap masak esele orang ngebau sisan mau paku 10 hajar nang tembok yakin
Opo iki kan mangke dalan ndrik paku be iso hajar paku be esele maring tembok sisan kan pintu atum kok isi gampang kok dari macam itu kok Wokon. Kepirang bulan berarti? ini nang Kaliwiro 3 minggu pindah maring Sapuran seminggu mandore ngomong saja pindah wis engko sisan garap pos satpam bae karo mesuk borong sisan bae ndike dipindah maring Kaliwiro morning ra kaya sing kene Pemalang lah wong dolane luwih parah morning yakin manjat-manjat mudune Ada daerah itu loh sih. borong wis nang Kaliwiro wingi kon pindah Sapuran morning angger batir kan nganggo Grab di Grab bener sih bolong pira ojek be 85 nyung mentang-mentang nganggo motore dawak ora di bensin ora apa Apa kok motor mau nih? iya Gimana dong, Het? nah temen yang ini balik sing kono maghrib gue balik kerja kan jam 5 Ngaklang. aduh santai lah terus pakaian kekesi dor ngar balik karena pentingannya ngeciput Kepentingan joker. apa enggak kerja di walawil boy Kangen lah mesti. Kangen. 2 minggu. Luwih subscribe napa kangen kok subscribe gue bingung sulan luwih. bapak dong subscribe-nya ngati iki urip koyo dubur bersubscribe kalau salah wae iki Ora aku tonton wae subscribe dhewe tok telepon. mit Mip napa? iya kok kok bodhe tek pesingi dolar kowe Mampe, mampe. Nomor pun dubur bersubscribe tok ngene BRI be mumet subscribe melu-melu Blatter. Melu blatter subscribe. iku deko Merenung sirung. Mana Wiki? Mari mana? Merenung sirung. Bicara kok iki panenan iki. panen apa sih Paris sih. Bayar. Kuwi dibayar mau panen iki. oh sing maru sih mau sih Iya sing garap. oh wong Iya, iki sing mau putu mau putu barang mau ngeten iki kowe boy Ini Daerah Boyo kalau Miki malah Eko parani mono ki duite kok iki kan mau budhe tek telepon lagi maring semingkir yen iki. Yang udah begini, saya juga pinjam apa uang free apa? Iya, Apa gua anak wae masak. Rumah bayi saya kena tempat tapik minum perlu. Harus sama ngono subuh. Sing penting to kerja nang omah kerja ya ora kae cur nganggur ya mirut morning ngetine umur ngetine duit ya. Subscribe terus cakrek dok. Kabar ngene kon subscribe ora ya? Yo langsung sampai calok langsung udah ngomong Subscribe iya. dewek. Yo nggak lumah. nggak lumah bener rebut nggak lumah bener rebut kok